Men support Mas. Oh, siap. Ayo ponakan jenengan iki genduk Niken Salindri. Ayo. Niki nih canom. Engko bakal tampil ngancani bapake nganti tekan goro-goro. Nduk matur nuwun sanggup poso. Cintaku sakonyong-konyong kader karo kowe ayu sing bakul lemper. Lempono panten super rese tur anti laler. Yen ora patuk sadina ning sirah linggir cintaku sekonyong-konyong kader paribasan durung ndemok wani panjer modal bensin seliter montorku tak sebater tak ampiri tayo tajak muter-muter. Ini sing jenenge generasi handal. Menjadi kebanggaan orang tua, bahkan kebanggaan orang Kediri Raya. sing kula omongne nggih niku lho Bos. Dadi wong tuwa kuwi tetep senajan ta ora iso ninggali apa-apa. Ning ilmu kuwi sing besok iso digawa nganti besok tekaning tuwa. Sampeyan karo aku bapake dagelan, nyatane saiki yo dadi dagelan iso nguncukupi keluarga. Mas Cahyo nyatane bapake dalang, yo nyatane ngowe ilmu Mas Cahyo saiki dadi dalang kondang. Semono uga karo genduk Niken Salindri, bapak iki yo dalang, nyatane ngowe pitutur ngowe jenenge ilmu nyatane nganti saiki sing iso ngangkat derajate Niken Salindri, iso ngangkat derajate keluarga ki yo Niken Salindri. Lah nek dasare saka swara. Nek swarane kepenak ya iso didasari saka kuwi barang kok iso. Ha iki swarane wis kepenak kok nyanyi apa wae wasis e. Pantes. Mas Cahyo suluk ya gung. Kepiye jajal? Bojoku yo pinter nyuarani tanggane, pinter kok bojoku. Wisuk langsung nyuarani tanggane. Ah kuwi trah bojomu iki tukang padu kok. Ngono, Nduk. Siap ya, Nduk ya. Peh. Nom-nomane bojomu yo ngene iki. Oh yo luwih ayu lho. Peh. Nom-nomane bojomu kaya ngene. Bojo kula mbiyen termasuk nun sewu lho. Lek cacane kan bunga desa mbiyen. Nggih. Bojoku saking ayune dadi bunga pasir mbiyen iki. Wah hebat. Bunga pasir lak telek kucing to, Mas. Masa bojomu ambune sengak ngono kuwi ya. Saking digoleki wong ngono. Coba Nduk, iki pancen papan panggonan iki sampean karo aku dikolaborasikan seperti ini. Nggih. Sing nyawang kepiye Nduk? Kabare lak ya apik-apik wae to. Alhamdulillah, Om, sehat selalu. Ya ngono kuwi lho, Nduk. Saiki saya gedhe, saya putih kulitmu. Nggih. Saya resik nggon-anggonmu. Bojomu ya mbok gawe putih ngene iki. Bojoku non sewu lho. Aku ki saya itu selalu mencintai istri saya. Apa yang menjadi kepentingan istri saya? Ayu ki iso dituku. Dadi bojoku tak gawe ayu, mergo aku tuku barang sing ben bojoku ayu. Contone Tak tukoni skincare. Waduh modern. krim kae, krim. Iya, krim lho. Iki yo gawe iki. Lah, iki tukang endorse pono ngono kuwi sing tak tuku malah skincare kon Niken. Ngono masa? Iya, sing sampean takane ume kae. Oh, iki lho ben anu bojone sampean putih ke tak tukone siang malam ke tak tukone. Alhamdulillah. Langsung tak ene bojoku nduk digawe ben putih kaya Niken Salindri. Siang malam karepe iki bojoku kan wong desa. Siang malam ki digawe bareng. Saiki malah kulite blang kaya tekek. Kuwi yo kleru. Lah ora mbok WA to, Nduk. Lah jenenge cara siang pakai malam. aturannya itu seperti apa ngono lho. Lho ora usah di WA nek jenenge siang malam kan siang dike dhewe, malam dhewe. Kuwi nek Ora iso- terus nek dicampur. Kuwi nek iso maca lho Karepe bojoku ben cepet ngono lho. Siang malam digawe bareng lho. Ya Lah di ketemu belang lho. Mek motone tok ireng kaya panda. Dia sontek ngono kuwi kudune bojone sampean iki sontek ben ra belang vitamin, sontek keputihan. Wah, bojoku iki keputuhane sak wulan pisan. Kegese kulite putih Kuwi lho. Mas kulite sing putih ben putih ngono lho. sontek kae lho. Oh, suntik putih Sontek to. putih Nah, infus wes. whitening. Nah, wis sampean WA to. Aku langsung WA sampean to. Nduk produkmu sing skincare kae bojoku ora cocok. Komplentong-komplentong, heeh. Akhirnya dia langsung suntik Om. Ya, akhirnya bojoku tak gone-gone UGD. Kita Dokter kecantikan. Kuwi jenenge UGD. lah ya dokter kecantikan lho Mas ya. Lah dokter kecantikan ini pas ketemu bapak nang UGD tak parani rono ngono lho. Suntik kecantikan, suntik putih alhamdulillah. Sip, makasih ya. Mandi ya. Mandi piye? Apik. Wis samu putih samu. Sak awak. Ndas tok. Lah kok putih ndas tok kepiye? Bisa. Ndas tok gulune ireng malah kaya katen bat ya.
Wes, jas. Ya kudune nek wis mau gak tedas to, operasi plastik wae ning Korea kono. Tapi saiki iki kemajuan ning Indonesia ya nek wesan. Ono ya? Operasi plastik. Neng tidak. Ning Indonesia ning Jakarta. Enak ya? Enak. Saudi ya. Loh, malah kuwi cepet mengelupas kulit menjadi putih kok. Udah ingin plastik-plastik kok metu dadi ember bojoku. Kuwi ora kok kono. Wah, jan wis ireng ra apa-apa, sing penting mbok we lensa netral ngene iki. Delon ketok ayu blalak-blalake mergo gawe lensa. Bojoku tuku softland lho. Lah kok rupane putih. Terus. Dadi matane iki putih tok koyo kuntilanak ya. Dadi ndase Kuwi putih matane. tukune ning ndi nek iki jelas aplikasi yang luar biasa sing dituku. Ini di optik. Karo di aplikasi. Aplikasi Oren. Optik ya. Bojoku tuku ning gone jual beli online ya. Apa? Ning ngene ladalah. Lazada. Lazada iki wis teko barange apik kuwi ra cocok ladalah berarti. Ayakno. Wong bojone ya ora benek kok iso. Oh. Tembange sing spesial napa, Nduk? Coba. Aja rame-rame. Pripun? Sik mam sego pecel iki jane iki tanggapan warung apa mungkin. Rong aliran iki. Piye? Tambal ban iso sing kono vulkanisir sing kene tubles iki ta. Kuwi lak nggon peh iki ora anu banget to kok iso. Minor. Siji. Nah, aku Iki lho, iki kan. Alah. Oke ora. Aku Aku iki tukang tambal ban. Neneng. Uripe sak dalan-dalan. Garingan. Golek pangan duit sing halal. Waton cukup kanggo sandang lan pangan. Jajal, karepe nadane melu iki. Matur nuwun, Jajal. Matur nuwun Bapak Harsono. Bapak Harsono. Dalu niki gelar budaya. Terus ke tibane muga-muga ya. Muga-muga tambah raharja. Sehat selamat lan ahli suwarga. ahli suwarga. Amin. Penak. Ape? Nimbali dalang Ki Cahya Kuntadi. Nyeluk sinden adik niken salindri. Yen disawang kok nyenengke ati. Yo, Ayo. Duh. Ndang. Terakhir. Saya suwe keduk niken saya gede. Iya. Iso lho. Enak, iso tenan ya. Iso tenan. Bisa. Bengi iki acarane. Ayo. Bengi iki acarane wayangan. Lah ya. Piye? Bareng-bareng golek berkah mring pangeran. Ayo niken. Nano, ayo. Rezekine saparan-paran. Mas Lutuk terakhir. Saparan-paran. Terus Ayo. terus Sik terakhir. tok tak mikir. Nene none. Nene. Saparan-paran. Saparan-paran. Endinge closing. Nene none. Nonane nano. Lho. Kowe kuwi lho. Lah ya kowe aku. Acarane baleno Jajal. Acarane Mikirnya. gelar wayangan. Terus nyuwun berkah mring Gusti Pangeran. Rezekine saparan-paran. Ayo duduk. Mugi sedaya pikantuk kanugrahan. Matur nuwun penonton sing tindak rene. Sampun mirsani ing dalu kene. Kabeh wae. Nuwun sewu bapak-bapak ibu-ibu. Sinten ingkang badhe mundhut anakan kethek monggo. Ayo jogete sing pas lho kok iso. Oh sik jogete keri Keri jawabange wae. iki lho, nembangnya iki lho. Karo mikir Mas. Niken. Matur nuwun penonton sing tindak rene.
Tak dongake muga akeh rezekine. Kan? Aja lali salat kewajibane. Ya, gluduk. Aku ndedonga muga dawa umure. Mas Dalang ngasta sinden cacahe 8 jajal. Mas Dalang ngasta sinden cacahe 8. Sing pojok dhewe tak sawang ketok lemu. Wange sepo seneng guyang-guyu. Merga dheke senengane mangan tahu. Merkur ayo. Ayo, bengi iki syukurane Hotel Merkur. Ayo jajal. Bengi iki syukurane Hotel Merkur. Kabeh wae melu tetep bersyukur. Insya Allah kabeh dadi akur. Ruduk. Yen kata aja lali dikukur. Kuwi hubungane hotel karo kukur iki apa? Pas mlebu hotel ora adus dadi gatel kabeh. Sing dikukur kuwi mesti keri. Aja lali goleki sing ngendi. Apa iki? Apa kuwi? Kuwi iki. Yen kowe ra ro sing dikukur iya iki. Malah Diurak-arik. ada kuculuke bengi iki. Iki apa? Wes, Kowe iki yo ngawur Ora kan. ngerti. Yen ra ngerti mengko bakal tak duduhi. Saiki. sing apik sesuk bengi. Saiki. Ya, Pokok kudu saiki. yen saiki ayo tak jak neng mburi. Oleh mburi Lah kekel. nyapa? Lah nyapa? Lah nyapa? Ambo. Iki yo ngengkel kok iki. Kowe iki yo ngengkel wae kok iso. Oh, lah iki. Lah nyapa? Lah nyapa? Lah nyapa? Dor lagi. Lah nyapa kok enek endas kaya setrika. Nadyan ngono rezekine nderbolo. Iwangi. Lah kuwi Mas. Lah. Ya oke, kendang sik, jejak kendang sik, cobi. Ha. Ya, Pak. Nah, tak tuk. Ya coba. Lah, asik. Katoke njero. Ngono koyo jaman biyen tenan. Oh, bringos. Aswaje. Wes nyanyi wes. Kono nyanyi sik, ngono karo penonane karo intro. Ngono ki ya penak, dadi ki nah ngene yo ketok menjiwai ngono lho, Bos. Ngene. Ngene lak yo menjiwai. Wes to. Nah, wes oke. Yo. Sungguh. Ya, di MC ini Mas Kluduk. Oke, yo sungguh-sungguh truwelu. Terlalu. Enak. Oke, masuk. Aku ya mudin jiwan. Oke, masuk. Yo, Ya. tukang tambal ban diaturake. Yo. Ya, Dos. Ya. Ayo kan? Aku iki tukang tambal ban. Uripe sak dalan-dalan
takal majedor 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 ban pecah maneh isih esuk rezekine padha nglumpuk oe tambah lumpuk oe tambah lumpuk oe tambah lumpuk oe tambah lumpuk tambah lumpuk, oe tambah lumpuk.
lumpuk tambah lumpuk tambah lumpuk tambah lumpuk Adimu. tambah lumpuk tambah lumpuk tambah lumpuk tambah lumpuk. Penono bocah iki. Padahal ora diwepi kok ya banter. Ren, ngaduk Ren. Ngaduk kok, Ren. Ini Ren, ngaduk Ren. Ayo, ndang Terusno. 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 Lek ngantek kowe engko owe pisan kas tak wabekne kas teliko iki kowe. Ayo, Bebarengan kok bacik ning goro-goro. Siap. Owe wis ora. Mangga, dadah.